Kadhe mriku sampur langsung mriku sampur ingkang panutup katuraken warga kula. Keluarga besar kula ingkang mapan lenggah wonten Wanamulya mriki mboten pelah-pelah setunggal bekas setunggal dipunaturi sampur. Minangka panutupipun pahargyan. Sak menika gening wajib kanthi mriku dumateng keluarga kula, keluarga besar ingkang mapan lenggah wonten Wanamulya. Semoga ingkang pikantuk sampur pakurmatan jumbuh kalian swasana gendhingipun ingkang kepareng katur adegi manggung sore. Gendhingipun manggung sore kepareng hangir iki jumenengipun para kadang-kadang keluarga besar saking Wanamulya. Sasana wekdal katur nuwun kawula nuwun. Oke, katoraken Ibu Widowati sedaya kewala. Paripurna para bapak-bapak ngabian loro ngibing wonten ngarsa hantika sami. Tokoh Ibu Widowati mangke sedaya kinarya ngantaraken pungkasane pahargyan katur dumateng sagunging para rawuh sekalian. Pak Tukiran, moga dipun pratitisaken. Kados pundi Pak Tri, Pak Tukiran? Thank you.
kenggok. Moga menjadipun Ibu Widowati sedaya kemawon. Moga Mbak Ermin, Mbak Sademi, moga kulolan penjenengan kebareng nyuwun pamit, nggih moga nggih mlebak. Ibu Sumirah saking Milang Asri moga para wuh para belingga ingkang dat kinurmatan bepilih pahargyan rahino menika sampun keparang purna kanthi menika keparang matur para sekalian kunjuk dumateng pepundhen kula Bapak Juwari sak gugupan kula minangka wakil saking kru kesenian inggih menika seni karawitan Nararasi Rama ingkang mijil saking Plangkrongan. Ikatipun pangarsani panjenenganipun pepundhen kula Kikasno Siswa Carita. Ugi titik kalenggan menika kula minangka wakil kru saking Raja Walison. Ingkang mijil saking Sringin Jumantono Karanganyar. Ugi kanca-kanca video syuting Dinasti ingkang mijil saking Pakis Genengan Jumantono Karanganyar datan kantun kanca-kanca grup Lang Tayub Sekar Budaya. Bepilih wiwit-wiwitan ngantos pungkasan kirah Hadi Jumrono keparenga kula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Kadhi menika para sekalian akhiru kalam wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kondur, sugeng pinanggihan ing sasana wekdal sanesipun. Nuwun sumangga.